Mboten ding nggih. Mbangane ramuni kok. Nggih. Hah, dulur-dulur wis padha lenggah kabeh. Mbak Sukipan ya dengan setia menunggu Mas Petruk. Makasih ya Mbak Sukipan. Iya Mas Petruk. Nggih, ampun gelo ampun juwo nyambut gawe sing ikhlas nggih. Ije kelas, nek ra kelas pojok melek sayah keten nek. Lah nggih, panjenengan iki wis wah tenan kok wiwit bakdo pertama nganti saya ini ora leren. Mbak Ngabri nggih ngoten, Mbak. Kula suwun jumeneng, Mbak. Monggo. Nggih. Ayo ndak darani sinden lempah no. Ora kene. Mbak Apri yo ijik semangat. Oh, tasih. Kula kenal pertama jenengan Mbak Apri niku nek ora kleru pas ning SMP Klaten niku nggih. SMP 2 Klaten. Enek Hansip Kapusan nggih ta? Wah, Hansip iki semangat ngeterke Mbak Apri. Wah, saka mobil dipapak, digandeng, wah njaluki nomor HP. Mangke kula tak anu ngejep monggo monggo. Wah. Apri ya midal-midil kae. Wah, Hansip iki jan wis iso bagusi kae. Jan wis. Rumong setuk-etukan ngoten nggih. Rumong setuk-etukan terus nyuwara ra penak ning kuping kok. Wah, jiret boleh-boleh ora nyeri-nyerike. Niki pelajaran nggo kabeh wae lho, Pri. Lah piye? Nggo pelajaran kabeh piye kakung. Nek nyawang wong itu ki aja mung mergo casinge tok. Lah iki betul. Kuwi sing kapusan wong siji ning jane lho, nyatane Aprike ayu luwes, nyenengke. Dijak jagong ya patut, dijak memol ya peni. Ning nyatane rak penipu to kuwi. Lah, Kok penipu? lah nyatane prabote kaya ngono. Aku gak jati. Lah aja to Hansip wong Bagong grupe pengegonge ya kapus. Alah sing empun nggih empun. Lho iki anu mung masa lalu ra apa-apa. Lah ning berarti ukurane wong tresna iku ora mung babagan fisik tok. Nek fisik tok ki paribasan larinya nanti ke nafsu. Betul. Nek dienggo sing jalur sing bener, oh ukurane oh kae rapate ayu. Ning kok gemati karo mbokku ya. Ilah dalan. Oh berarti sok nek tuwa kae iso ngopeni mbokku. Oh, kok sabar ya sok nek ngopeni anakku. Monggo wong wedok iki paribasan madrasah pertama kagem putra-putra. Nah, iki. Ini sekolah formal. Piwulang luhur iki. Dadi intine tresna kuwi tumomo saka ati kan siji. Nek ukurane fisik, ukurane ayu, ukurane kekayaan, pangkat bisa oncat, bondo bisa lunga. Rupa ayu sok 40 wis paribasan diwedaki koyo aku wis nglinteng wis ra gelem. Gawe ayu ki pirang uwen to? Iya to, anggere nek duwite digawa nang nggon perawatan ki ireng iso diputihke. Iya to? Pesek iso dinumblekke. Kula ki bokonge tepas digoki klika glugu gene ya. Ora gatel kok klika glugu. Wis ganti to? Ya sok ganti nek anduk kae mrepel kok nek klika ngono. Wis manut to aku. Lah pripun? Wis to dicorke kuwi genah. Lah mungkin nek pesen wingking pripun nek dicorke. Lah kok dedek terluka. Aduh. Ya ora beda kaya Mas Ongki karo Mbak Putri. Iki ora mergo rupa, ora mergo bondo, ning mergo rasa. Rasane semanjing sajiwa, mbok adoh sangkane yojo paribasane, nek dadi jodone ya ora kurang jejanaran nggih ta? Nggih. Oh kuwi. Babakan arep paribasan arep aku arep nritake ngajari ngene-ngene mbok menawa kler wong kakung putri. Nggih. Sarjana kabeh. Nek wong Jawa kan aku nggo ilmu titen. Jawane ya dienggo. Nggih. Kesehatan ya dienggo. Karo Mbah dhisik titen. Nek pengen di anak kakung, Heeh. nyun sewu Mbak Putri, nyun sewu lho menika. Ah iki ngilmu. Sami bobok nggih kan nggih anu. Ngilmu Jawa iki. Nek pengen di anak kakung, bar nyun sewu bar kumpul bojo, temanten putri kok miring ngiwa. Pamriye? Hormon testosteronnya men dominan. Kok dadi nek wis bar Gusti Allah kan budidaya. miringe Ngiwa. Kuwi Hormon nek testosteron kesanipun dominan. kuwi pengen duwe anak Kakung. lanang. Nek wedok? Nek wedok anak putri miringo nengen. Ngono Mas. Ra yo buat renten pengajap di anak kaya kula. Nek cara mbokku dhisik ora ngono ki Le. Piye? Jare nek pengen di anak lanang glundungke tampak kok nek tampahe mlumah kuwi anake lanang. Lanang titen kok ya. Nek tampahe apa mengkurap kuwi berarti anake wedok. Lah dhisik mbokku glundungke tampah cementel pager. Dadine dadi ora jelas. Ora jelas. Kuwi nek miturut cara Jawa nek terapi dokter ya beda meneh. Pripun? Ana hari-hari tertentu. Lho, ora beda kok Petruk, ora kok jeneng kula niku umuk mboten. Hari-hari tertentu niku? Nggih, anak kula niku mbarep iso lanang, nomor 2 wedok, nomor 3 lanang, nomor 4 wedok. Niku ternyata enten ngilmune. Dadi pripun? mengke kula ajari nek detaile enten.
Nek kuwi kudu praktek langsung nek mung ngene tok wis ra iso. Wis gak Lek, praktek Lek. Sakniki nek mung teori, cah saiki do wasis buka HP wae. Lah iya. Lah praktek niku lho sekolah inginkan. Lah piye? Lah kok nang mburi kelir pripun to Pak aku dirombong. Kok nang mburi kelir pisan kok. Sak-sake Lah wae. kok ten mburi kelir ya kula ra ya dokoh kula mengke. Nggih menika namung kagem ya Gojek ning ya ana seriuse mergo jenenge anak kene dikarepke ya sok urung diparingi nek ora dikarepke ya sok brojol dhewe iki niku pun pasrah mawon. Babagan jenis kelamin kakung putri menika amanah saking Gusti Allah kuwi kudu digulung entas sing apik. Terus babagan liyane pengen di anak sing bangun miturut soleh lan solehah ya ana aturane. Lah iki siji wiwit cilik kudu diajari ilmu agama wae jumbuh karo keyakinane kabeh becik. Men iso mbedake endi kang bener, endi kang luput, endi sing halal, endi sing haram. Betul, nggih, leres, nggih. Ilmu agama sejak dini. Men wedi. Nomor loro sori toladan dari lingkungan terkecil yaitu keluarga. Dari keluarga. Nek lagi padu ra bener karo garwane aja padu ning ngarepe anak. Nek anak melu-melu bapak mentale kena. Nek kena mental. Sing nomor 3 kanca srawunge anake dhewe sapa? Nek kumpul karo wong demen sedikit banyak akan ketularan. Betul. Nek kumpul rak dhewe tetep dadi apik ya. Ya apik no ade ngarahi kebecikan kok. Nek telu perangan mau wis diugemi kok anak isih nakal, isih merosal kandhane angel, ade kudu introspeksi diri. Nggih. Awake dhewe kekeki pangan anak bojo katutan barang sing haram apa ora? Lah iki kanggo pengeling-eling Mbak Mimin, Mbak Apri. Mula nek nalikane bojone lagi wawrat utawa mbobot kuwi sing lanang nek golek rezeki sing betul-betul halalan thayyiban. Aja hasile sing ora becik kaya to hasile undian, hasile main, oto lan iso hasile ngrampas sak piturut iki aja dilebokke dadi sego ning wetenge sing putri. Darah menika dados darah kotor kandhane angel. Lah kanggo ngresiki kuwi piye? Yo ade kan ra mesti to, Pri. 2,5% kuwi. Lah, mbok menawa le golek pani katutan barang sing ora bener. Kita kan gak pernah tahu to pamane nyun sewu metik bayeme nggone tanggane lali ra nembung umpamane. Lah ngono iki diresiki ngono-ngono kuwi. Dadi resik kuwi hukume wajib ning aja sok kemresik-kresik. Aja sok dadi wong sing munafik kuwi ora becik. Sinau bareng-bareng kula yo urung wong apik, sinau bareng kalih panjenengan, kalih Mas Atibei, kalih Mas Bagong. Konon katanya ngene ya Mbak Mimin. Nek wis ning konone kuwi engko awake dhewe ditimbang kabecikane karo ke sing elek iki ditimbang. Engko nek eleke kuwi ning isor becik ning munggah, oh kowe bakal entuk swarga. Kuwi dadi awake dhewe iki mung karek nampa timbangan kuwi mau. Dihisab ten rika nggih. Dadi awake dhewe iki pomo persenan elek ya eleke persenane sithik wae, sing apik persenane sing akeh ngono. Swarga neraka kuwi apa kelek urusane Gusti Allah. Oh kowe manuk wis neraka. Lah ki menungse kok iso neraka-nerakake wong lho. Iya, betul. Nah, itu. Kaya aku ngene iki, mimin iso mlebu swarga mau gelungane tok ngono ya ono ngono kuwi. Ono aku ning ya ora apa-apa. Aku wis dikonco ning kono kok pri panitiane swarga ki. Mosok to? Nomor telepone duwe. Duwe piro? Nomor telepone iki ya 2, 4, terus 4, 3, 4. Apa kuwi? Wah, lah iki sesuk tembak petang nomoran karepe iki kok. Tembak petang nomoran. Iki watake anak buahku mesti subuh, luhur, asar, maghrib, isya. Oh, nggih, tak kira petang nomoran. Pikir, aja mung dipikir-pikir. Ditindakake, ayo do ditindakake. Salat 5 wektu kuwi kewajibanmu. Bukti tanda syukur mring Gustine. Subuh wayah esok asik aja dipikir ngantuk asik luhur wayah awan asik mergo kokean gawean iya ngasar wayah sore ayo eling Gustine wayah maghrib teko wektune mung sedelo ngisak wayah wengi wiridan aja lali apa ame abalalangu elak to niki Mas Petro elak ngene tok jalan lho ngene ndek punaka dadak anggo nyandang barang
Kelingan zaman ning Prambanan nek ngene iki wah jan. Rumiyin jahiliyah rumiyin. Lah nggih sakniki pun mapan nggih. Kula niku ngangge kebaya ya patut, Nggih. nganggo rok mini ya kewes ra nggo apa-apa ya aku iki Pak. Ya lah wis Yo ora malah. kena no, saiki ra wis dadi Ya ora. Nek aturan dhewe hukum dhewe sing syariah ki bang kok aturan Sak-sake wae. sekate-kate. Angge wong sing penting awake dhewe iki kudu duwe muatan ora mung nyeneng tok ning ya ana muatane ana sing digamule iki dioleh-oleh oh kabecikan ki nang di papan panggonan ki ternyata ada lho ngono nggih ta Iso sinau karo wong bakul Nggih. bakul kok jujur remen Heeh. lho badine sithik ning jujur oh iso sinau saka cah cilik cah cilik kae kok anggere lunga kepamitan wong tuane Nggih. lah ngoten belajar itu dari mana aja tidak harus melulu dari gurune dhewe iki iso saka wong ra Cilik. duwe iso saka cah cilik iso dari orang jalanan betul betul Elak tenan to. Iya, Pak no. Ibu, Mbak Mimin sae napa mboten? hei kok lah kata-kata kuwi kok kaya aku kelingan terus to Pri Sae lah kok. menika sae napa mboten ngono ki lak ya kaya gayeng napa mboten ngono rada ngerti nek sae napa mboten ora ya Lho apresiasi lho nggo kowe. rak ya tratapan ditambah itu mindakipun mimin kalau mben saya napa mboten Mboten. Sae. nek Ora. mau to Pri Nggih. yen sewu kadang kalau kan anu sae mboten terus ingkang tasih gadah itangan kalih keluarga atau kadang ngono to kasuwun sesambat kalih keluarga mergo apa kok diilingke Oke mergo siksa kubur sing paling abot Heeh. kuwi siji siksane wong sing nek pipis ora diresiki wah oke Sepele hadis nek. hadas besar hadas kecil ra diresiki kuwi siksa kubur nomor loro sing wong diutang ra gelem nyaur apale akeh nek kula dielingke sapa sing gadah hitungan kali keluarga nggih betul sekali ayo heeh ayo disusul saiki karo bojo-bojone lanange do munggah yo ya monggo heeh ya kene bangun ayah mau wis bangun kok. aduh ayah Elak ya. Aku bangga. Bangga. Duwe bojo cerdas niki bangga. Iya. Lho, bojomu Mimin to? Di bojo cerdas kok ngono kok mbok ijolke iki lho. Sapa sing areng ijolke? Ora itu to? Ora. sing ijolke Sing ngendake Mbak Mimin mau lah mengenai edukasi. Edukasi dan akhlakul karimah tentang agama Islam. Lho, pinter lho. Bojone sing lanang kok ngah kok ngono. Ngah ngopi elek-elek ngene iki ning Bekonang ya tambir masjid. kok tampil Takmir. Takmir kok tampil. Tambir masjid. Nek takmir masjid ki ya mudeng. Mudeng no. Islam. Ngerti no. ISLAM. Gampang. Artine? Isa, S subuh, L luhur, A asar, M madeg. M Eme ki yo magrib. Ora kena emok magrib ngawur. M ki mandeg. malah dosa kok yo ndake Isa, S subuh, L luhur, A asar, M mandeg. magrib. M ki magrib ra oleh, Mas. Mosok ngene. Allahu Akbar. Aduh tembus ngono. Lah itu Kok dadak dicethake lho. poso ra etuk ning sarian ra etuk to jenenge. iya kuwi jenenge lagi ngresiki jiwane Ah, ngono terus. ngono Wong lanange gampang ya. Heeh. Ngomong nguyuh ora Wangi. eneng banyu ngresiki gampang. Apa ki? Aku dadi kewan no. Piye? Piye? Macan tutul. Kok macam itu piye? Bar nguyuh terus glek pager ngono. Kok dadi colok ya aku. Jorok ngono ki. Aku sebagai wanita kaya piye ngono lho terusan. ya ngalahi nggo tisu basah apa nggawa banyu mineral ngono Nguyuh barang ki yo nganggo Jare adab. Kebersihan ki sebagian dari iman. Loh, Nguyuh nggo nulis ora. Aku yo nganggo adab. ada apa? Wong nguyuh kok. Piye adabe? Adabmu piye nek nguyuh? Lho ngadepe yo sing apik iki madhep ngalor apa ngidul ngono lho. Werdine? Wedine apa? Lah kan ora nguyuh kiblat ngono lho. Lah kok kowe kan madhep ngulon? Ngulone kae tak nggoki ngalor. Apa tekan? kok sik ta apri nek muni ora mosok apa tekan Aku curiga lho, Pri. Kepiye? Apa? Kowe iki ora secerewet aku nek ngomong pisan pindho kok toke ngepas terus iki lho. Kok mak celeng? Lah iya. Lho kuwi pancen kuwi ndek mben kecilike wong akeh. Ngecelike piye? Aku ngerti wayangan ning Gundang Rejo kae. Ya bener. Kados ngendikane Mas Bagong mau. nggih Papak Hansip wah dituntun walus kan. digandeng. Nggih Hamid Sewu Pak Jem. Lah kok terus Hansip iki kewirangan. Kepiye? Kono ki nyandung kabel. Heeh. Gladuki.
Aku sing tak pikir mung siji kok Mas Glondor. Napa, Mas? Nek Mbak Mimin Papri iki nek pas nyandang, nek pas ora nyandang no genah nek misale kebelet pipis no genah ning toilet lanang ya to. Wong beli itu sejatine mung profesi ngono kuwi ning sejatine kakung. Lah nek pas nyandang ngene iki lho. Nek pas kebelet terus piye? Kuwi ning toilet wanita apa toilet pria ngono lho. Ning anu toilet umum ngoten. Bingung no. Bingung ya, Mas. Wanita ning nek pas jarian ngene iki ya rada penak. Kok ngadep Mas? Iki resete ngarep lho Mas lho. Kok dadak ngadeg iki lho. Praktek ngalek, praktek Lho kok resete ngarep lho iki. Oh ngono. Bedone karo Oh dadi ning tetep ning toilet pria. toilet pria. Mama sinden-sinden kuwi kok listring ngono piye to kok glirikan ngarep. Tak kon elegan ngarep kaya nek ngono iki lho. Pateni lho. Bakok glondori Wis didesain lho wis Bleber. Kok menawa bleber piye? Lah umpet sinden saiki aneh-aneh lho. Kepiye? Angger nguyuh mesti do nggawa HP kok. Kok enggak HP? Lah mbuh po nek request ya. request dong. Kok request sampean iki lagi Mbok menawa wong ya ora suwe ra ketemu kangen ngono. Tanggane piye ngono. Lho, Cik. Lho, Cik. Lho ije. Saiki zaman Sanes. kemajuan. Sing baku aku karo Nggih. kowe Gong, Mbak Apri, Mbak Mimin. Derek memuji kagem penganten sak keloron. Nggih. Mugi-mugi anggone jejodon tansah pinanggih gesang ingkang ayem-ayem tentrem. Amin. Murah rejeki, Amin. panjang umur, slamet donya, slamet akhirat. Amin. Allahumma amin. Lan Nggih. ugi Bobo Saroso Nggih. sekalian lan ugi sakeluarga pinaringan barokah ing Gusti Allah Nggih. ingkang ambabar katentreman kawilujengan kesarasan lan ugi murah rejeki. Amin. Kagem Mas Glondor Al-Fatihah. Derek kemrungsung. Didongake men panjang yuswa. Amin. Alfate kaki ya HP lho, Mas. Ayo harus no kuwi umul kitab kok. Ya. Heeh. Donga sapu jagat tok. Iya betul. Iya. Ayo karo tembangan nggih. Anu Mas, Kalau wonten sing ngeresaken lagu Lali Janjine. bawane Menika- pelok nem batut ninduk danteni Mas, kanca-kanca. Ayo bawa sik ora apa-apa. Sake wis. Sugeng dalu Mas, niki tetep monitor wonten bis OTW saking Bekasi. Salam kagem pour kadang KSBQ ugi kadang Bagong Grup. Matur nuwun saking Bapak Warsito tahu bakso ing Ungaran. Sembah nuwun Pak Warsito saking Bekasi. Dulur-dulur KSBG ingkang saking Ladan Trangsan gathak nggawok tasih monitor. Oh nggih. Mas Ogi sak kanca KSBG nderek mirsani lumantar layar lebar nonton bareng. Oh nggih, matur nuwun Mas Ogi. Iki penontonnya nang YouTube ya alhamdulillah akeh. Tasih monitor Mas menika saking Pak Ngadinu Pondok Ungu sembah nuwun. Bapak Yoga Mandira ugi. Oh nggih, monitor. Pak Yoga Wilujeng Enjang. Nggih. Komunitas Pelestari Budaya. KPSBN. Nusantara. Nggih. Lanjut Bapak Haji Sunarno SEM Hum ugi Nggih. sani menika. Monitor. Oh nggih. Kanjenge matur nuwun sampun keparang nderek mirsani lan uga tak kirim-kirim tak salam-salam kunjuk Mas Juwardi. Terus Mas Tristianto PP, ora lali Mas Dwi Kakung Sableng, ora lali penyanipun Bobo Haji Tumiyono MBA, Budi Warasini, Pak D Parno, keluarga Joglo sekabehe Mbah Dar, Mas Agus, ora lali karo Mas Bambang Joglo. Iki dikirimi kabeh mergo melu monitor. Nggih. Ae dhewe kaya keluarga Mbak Apri, Mbak Mimin karo beliau-beliau kuwi. Peninggalan ringgit nggih ya wis disengkuyung nek kula Nggih. selipan online ya wis disengkuyung. Nggih no. Campur sari dhewe ya ditangga. Lah iya. Ngerti nek ade ora didit iki soki ngono. Nek sing penting berkarya ora mloho nyuwun ngoten lho. Nggih, awake dhewe kudu ngetoki karyane. Aku lho mung ngriptake lagu ya niki Om dingge tombo kesel matur nuwun Budhe. Ha tepat seneng atiku. Menika ugi kasusul Nggih. Pak Jatmiko ugi Pak. Oh nggih, Mas Mas Jatmiko. Ki Anom Jatmiko Joko Sambodo menika putra saking Pak Dianom mugi kadangipun sepuh Mas Bayu. Ku ya dalang. Dalang kondang Ku nek dalang lucu semu rusuh. Wah. Kula disampun njelakaken KPK nggih. Oh tenan ku nek ora rusuh ora lega kok. Mula nek karo Bayu karo aku ling ngarani kuwi dalang seksual ya kuwi. Sriwasinipun benten-benten kok nggih. Heeh. Sugeng dalu Pak Jatmiko. Heeh.
Kapan nampi dawuh ngono kowe njaluk jadwal. Heeh. Mboten kula kudu terus kadang kala Mas Bagong, kadang Iya. kala Petro, kadang kala Mas. Kula nggih. Asas pemerataan Nggih, lho Mas. pun kulino kula nggih. Kulino nderekake. Kira-kira mesake banget ngono sing endi? Iki katur bose organizer Mas Petro. Sapa? Mas Dinta Kartosuro Mas EOne Dinta. bengi iki. Oh iya, sembah nuwun. Wah, Mas EO-nya tidak lupa, terima kasih banget. Hebat pokoknya. Penyelenggaraannya sukses berkat EO-ne iki. MK wah jane lok num. Cinta. Nuwun Mas Dinta. Betul. Cinta mentel. Duh, weh. Sajake Apri yo apal. Apal wong lengganan. Wah. Langganan ki wong ki sak frekuensi kok. Oh. Sak frekuensi. Sing sewu piyai-piyai kados Pak Deta kados Inces menika nek melakukan sesuatu malah detail. Iya. Dari hal-hal yang kecil iki ngerti. Paribasan wong digawe gladak iki paribasan oh parkir kono rugi tok iki. Oh kono mburi. Nah, mburi kelep gitu. Ubet. Spesifikasinya itu jelas. Jelas. Ayo mong gumunku mung siji kok Mbak Mimin Mbak Apri. Pripun? Khususnya panjenengan wong loro. Anggere ora mbanyol ora tanggapan ngene iki ora tau amor. Wedine angger tanggapan kok iso ngukul dadi siji. Kula niku kalih Dek Apri niku ora tanggapan sesasi ya ora ketemu sesasi. Lah iya to. Kok WA-an video call nggih mboten tahu. Tur Apri iki golekane angel ra jamak iki cah iki nang ndi anggere. Wanita sinengker kok meniki. Waduh duh duh duh. Niki Sing terus apa? jam 4 nonton deleng tilem kok. Ora. Akhir jam itu niku gawe story ku ndelok kula wis tangi jeblak Papan arep turu. papan turu. Beda karo awake dhewe berarti ya Truk ya. Piye? Najan ora tanggapan ya ibarat iki bendina awon. Duwe kesibukan Nggih. sama terus. Betul. Ya, wong ya Ngapa? arep kaya ngapa kuwi aku iki manganku ya nunut kono. Bawanipun menapa Pelok menika? 6 pun monggo. Pelok 6 monggo. Kula semanggaken. Kira-kira wong papat iso gen saut-sautan. Iya. Oh ya. Nek aku usul bawane monggo ning aja akeh R-e nek usul. Nggih mangke sing R nggih napa kula napa Mbak Apri. Oh ngono. Iya. Yo kaya ngapa bawane tak semanggake. Duh wong ayu. Dek mung cendak men. Kocok. Nyata ganti ling atiku. Nyot. Bawa pokil. Kok pokil? Goleki sing ra nek eri gitu iki. Cik mau pertama apa? Duh wong ayu nyoto ganti ling atiku Nggih. tanpa R. Sing telu bait ketiga. Pasolyanmu. Kasur. Kok pasul? Tak aku. Ya ya gue. Pasuryanmu piye? Endah. Pasuryanmu endah. Tuhu dahat milangoni. Lah ora nek ere mbok kowe dhewe. Oh ya. Kok nggak ada? Tuhu dahat Nino. milangoni. Wong lanang Ya. iki perlu dicontohi kados ingkang amengkugati. Pripun? Piye, So, Mas? ki paling Pak kuat dhewe sak gawok. Kok iso? Lah Pak Roso. Pak Saroso. Lah yo. Saroso. Oh, Saiki sekabehe rasa ki kuat, murmat utawa mampu. Ah. Sekabehe insyaallah mampu dengan kesabaran dan ketelitian. Amin. Nyambut gawe iki falsafah Pak Saroso, tekan tekun tekan Kang Senedya. Lho ngono. Sembah nuwun le Pak Saroso. Heeh. Pak, nggih. Sampean iki sumbangan lho asline ning kene iki. Nek ora kleru Bapak Dokter Andes Sutadi. Nggih, turun Pak Dokter. Pak Tadi. Pak Sing endi Tadi. ora? Sing di biayane. Pak Tadi matur sembah nuwun. Sing endi? Ora nek sing mantuk blas to. Pak Tadi Oh, ingkang menika lenggah menika. Nggih. Sampun, Pak. Matur nuwun karo Pak Dokter Andes Sutadi. Pak Dokter Andes Sutadi matur Nggih. sembah nuwun. Nginjang napa saged kados ngeten ngono. Kados ngeten iki, Pak. Kula nggih cintil lho, Pak. Nek Waduh. Ora kintil kowe ya kintil wong lanang kok. Wis ora cilik jenenge kacuk rak ngono mesti. Bagong wis marake. Ayo nimas lelumban nobetra yan
lali janjine jaiponge dionekke sik karo Irama seger. icik-icike dipasrahke Mbak Mimin. Mbak Mimin. Kula nyuwun gungan Mbak Mimin. Ngasta icik-icik ya. Laleni gawean lawas yo. Saiki aku wedi. Ayo mbakne golek pangan. Ya sak gatuk-gatuk ya Pak. Sagat-gate wong ya golek gawean. Tadi malam aku mimpi kawin penghulunya Tuana Ibrahim. Ya jenenge wong ngamen ya lagune sak-sake nek Ibu Pesindang ya ora ngisok ta. Gawane ya sak-sake ya komplit. Meneh. Kopi neng teh. Wong rampung. Ayo njaluk meneh lho. Ayo neh. Tuwel. Wis Sasake wae. Iya kaya apa? Ketoke wonge gagah-gagah wedine mung siji kok wong loro kuwi. Napa, Pak? Sempritan. jane mboten wedi ning kaya trauma. Lah iya. Wong wedok kena trauma kan umur hidup to. Disakiti jangan mengembalikan apa kepercayaan dirinya. Misalnya aku tahu tak tatoni pisan karo Pak BG. Pak BG sudah menjadi baik, tapi pinggete ngati ki urung iso mari. Akan selalu diingat. Ijek terngiang-ngiang. Lah wong wedok kan rentan to. Mbok narmuni wedok ki pekeworo kala menjingmu ki to. Senengane. Seneng aku nek ngene iki. Nek Banyulan iki aku seneng banget. Kaya entah banget. Namung meling Mbak Mimin, namung meling. Pripun? Benjang malih menawi badhe tanggapan niki dikerok sik to jenggot. Lah iki rumpun sore wae sak dereng mari pun kula kerokan. Paling jamun kan pun cringi-cringi melih. Dadi marake wedake niku dadi mengelupan. Ning mergone kan rai kula niku perawatan glodoki. Mbak Maratus sing ngendika ngene iki, Mimin iki apa gudiken ya mboten gudiken glodoki. Berarti nembe ngangge krim ta? Lah krim kok. Krim pemutih. Krim apa kuwi? Krim apa? Kan kok sik-sikan glodoki ngeten iki mboten nate mlebet saran to Mbak penyanyi kok ya. Kirimu kok salep 88 to, Le. Ora sing ngono. Krime salep. Kuwi obat gatel ya. Obat gatel gudeg iki. Lah kono perawatan. salah Lah kuwi penggunaan ning kok. omahmu krime Lah kuwi. iki sikil-sikil iki mergo perawatan. Pring. Piye, Mas? Kleru krime. Apa? Ha kudune ya krim bedak ngono. Lah kuwi apa? Rai kok dikrimbat. Krimbat ki rambut. Kayak apa? Lali. Diaturake. Lali janjine dados. Lali janjine omongi alasane mangane sapa wonge sing ra gelem patut dandan kowe ora teko.
jogete serasi. Mbok Bagong karo Petro mbok jogete serasi ngono kuwi. Ha niki mboten saged jak kompak kok cah niki kok. Lah iya to. Bagong ya piye to Gong iki kok golek cara dhewe to. Genah kompak no. Rambine padha irenge. Heeh. Kathok padha irenge isan. Jare wis padha kawunge. Sampul padha kuninge. Ya. Ya nek sing beda. Apa? Manuke. Gosek-gosek tak luruske. Tegese ngene lho. Manuk kuwi ing antarane Petruk karo Bagong kuwi duwe ingon-ingon ning beda karaktere. Heeh, dadi nek Petruk kuwi senengane derkuku. Lho, nek Glontor iki senengane anu Kenari pamane. kenari lah ngono. Lah nek terus gen kula diremeti. Lah Nah aku sering mencos sing dagekke kae lho. Dengaren. Apa? Biasane gede kok cilik. aku pediku mung siji iki lho. Engko gegek do kesetrum Suki Pancari. Wong niki kula tawani gawean demben ya angel ira-ira. Piye-piye kok gawenke piye terus? Tangga kuwi kan ningon-ningon manuk. Sugih banget to wonge. Sasi ngarep ki kan jojob sepi. Ngarepku ki lunga. Kowe nyambet gawe gelem ora tak daftarke. Nang tanggamu kuwi. Nyambet gawe gur sak jam tok. Gelem aku gelem. Gur kon ngetokke manuk nang latar sak jam tok. Bayare pira? Bayare akeh wis njaluk pira kei. Dadi Pokoke nyambet gawe gur ngetokke manuk nang latar sak jam tok. Ya sama kan apa ngedus iki lho Mas. Ngono sok Nyemprot. peme manuk ki lho. Iya, pamene gelem ya. Peme sak jam. wis nyangono dhewe. Gosek to. Iki aja gawe multi tafsir ta sing jelas ta. Aku bingung lho iki. Dijelaske kok ngomane. Gaweane iki piye kok? Tanggamu Heeh. ingon-ingon manuk oke banget. Heeh. Sasi ngarepku ya arep lunga. Wonge repot. Terus Kowe aku kok nyambet gawe nang kono. Heeh, tugasku. Gaweane gur sak jam tok. Ngetokke manuk nang latar. Gelem Truk, gelem. Amung sak jame blonjo piro di? Maksudnya gantang manuk ngono ki to. Heeh. Gantang manuk. Mbok ngakone ngetokke manuk sak jam ngono tok. Gak aku. Nek aku daftar ngono entuk ora ya Mas? Lah kowe wedok kok apa ngon. Nek mungkin kutil iki. Kate lho aprik. Gak aku. Ayo terus ke. Kok horor lho esuk horor lho. Aku ora wani mantuk piye engko coba. Horor ora apa-apa. Wong iki sing rawuh ya dalang horor kok. Ora ngene lho, nek dagelan iki mau horor lan ora iki gumantung saka interpretasine pikirane dhewe. Nek pikirane resik ngetokke manuk kuwi gantang manuk, nek pikiran resik. Ndelala wong sak meniki nek sing resik. Terus kae. Ya. Janjane Aku wis kudu balen. Janjane Kudu jalure kok nekat. Mas Bagong ora pisan kok. Kurang sarak lho. Lah wong ya padha kok. Padha. Lagune iki beda. Beda lah ya. Kok dirungokke ngono lho. Janjane. Sik ta. Gong. Gong. Bagong bajiret. Sae wae. Janjane kowe. Lah ngono. Kelaksanku saja yogyani atiku sujono Gaspol. aku wong lanang Ser ser ser. Wow.
Watli janjine nyatane alesane mangko lake sapa wong sing ora delok janji kowe ora teko tutupno timbang semangat. Ayo Janjane ayo muni yo. Padha nembang. Ah biatek nyawamu. Iki yo cengkokno lho. Ngono ning kok tibane yo lali janjine. Lah iya piye? Angkatane wae beda kok. Beda penting tibane lak padha. Janjane karo janjane beda kok. Ayo gur beda ning kono. Ha coba ndang tibakno. Ya. Janjane kowe neng ngendi? Lah yo ora penak to. Kok senengane dipeksake lho. Penak Barang ora pas aja di Ngono iki Terus dipeks- Mas. yo piye carane gen pas. Kok piye carane tibak? Kowe iki anyakmu ki ora pas sih kok. Lho sing anyak aku kok sing ngeyel kowe. Iki dijamuk cak angel men to. Angel rasa garap. Aduh, nah iki. Banyelan baulak iki. Jak omong kok ora nyambung blas. Apa kabel apa? Lah iki. Kowe iki lho, dijak omongi mbok yo sing iso nyambung ngono lho. Wong kok repot ki lho. Repot mbok titip wong dhewe digawe teko. Oh, alah. Padasan ki ngeyel ra. Kandhane wong wong nek kulite ireng ngeyel kok. Kok sik to, iki kok padasan iki mau piye Pri Apri? Sampe nek muni padasan iki. Lah nek disawang kok ngarep lek kowe padasan. Lah nek joko padan arep wuduhe yo. Bawane kok pengen tau. Weh. Kandhane wong ireng ki ngeyel. Sumber air. Kok sik. Kok sumber aja. Kok wong ireng ngeyel iki mau piye, Mas? Sampe saen to, wong kulite ireng ngeten ngeyel. Kok iso ngeyel? Ayale lak sehat. Oh, soal sehat. Ya sehat wong putih. Wong putih gampang kena lara. Kok iso? Lara keputihan. Tahu krungu lara keirengan urung enek. Keputihan. Dadi menang wong ireng yo. Nang ireng Loh, ning survei membuktikan wong kulit putih itu cerdas. cerdase. Loh, di Apri, di Mimin kulitnya putih. Nggih, wening menika. Cerdas, wong luar negeri, wong Cina, Taiwan, cerdas-cerdas. Kulitnya putih soalnya. Cerdase piye? Loh, iso gawe elektronik, iso gawe IT sing canggih. Indonesia kuwi Heeh. gur sak pitik wae menang sing ireng. Loh kok iso? Pitik ireng iso ngendhok putih. Ah. Pitik putih sak modare ndak kon ngendhok ireng tak ngerti. Heeh. Menang sing ireng. Yang tetep putih. Oh. Kendaraan gitu loh, gagah Nah. kendaraan putih. Mobil Pak BG, Pajero putih. Ah. Mobilku Innova putih, gagah. Alah wong piyai mayang iki lho. Kon numpak mesti seneng numpake sing ireng. Apa? Irenge sepur antri nang stasiun wedok. Heeh. Kok stasiun wedok? Gawok. Alah ya ora aku tetep pilih putih apa mau golek bojo, golek pacar barang ya sing putih mulus nyenengke kae. Lanang ki tetep golek bojo teh. Iya. Apa golek bojo putih kaya ngapa mesti goleki nggon irenge. Alah. Putih kabar anak irenge pemarem. Ora Iya. Ayo ndang lagu ditutuke. tak labur kok. Ayo Ayo. janjane. Jan-jane. Ah, wedi kleru neh. Kok ki berusaha ngono lho. Bursa nembang kok nang sirah mumet. Ya Ayo. bener kleru langsung nutuk, kleruan nutuk. Mangkat. Yo nganyoke kok. Janjane kowe nang endi? Terima kasih, matur nuwun. Lali janjine wis terlantun.